Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos iki mau lihat anu wong anu kambil, Bos. Ora nek ora. Usik to. Metu. Wis malan. Ki mau ndelok bayi, Bos. Pakai kelapa gambar wayang. Kene mau tegek. Beli tegek kok. Kok nganu apa? Walu kelopo kae. Bu wae gungene. Dek kene. Lah iki wae jenis sawah paling kok. Kowe walan kok. Wis. Oh, ku karek ngukir tok. Oke, siap. Oke, walan. Lah iki ceritane. Ora jiwa ini gede kono. Oh, ceritane iki penglukis anu ya, wong meteng kok ya. Ngene lho. Lek kamu dhewe. Wis to. Ngene bos iki kan enek wong anu kok. Ya, ujar nganu klopo wong mah lian bos. Wes kok dilanjut lagi ya. Lah ngene kok lor wong arep gawe gambar kok. Wayange gambar wayang apa? Wayange wayang apa? Buta koyo debu. Buta. To, kok. Iya itu malah buta jadi wayange, Lur. Ayo bos. Pulpen oke, masih mencari pensil. Mau mencari pensil bos. Ki enek wong hamil ya. Delok kok dikek 7 klopo. bulanan. 7 bulanane jenenge. Ya pitung bulanan buat bentuk gambarnya gambar. Mungkin di ada tempat teman-teman yang masih ada seperti itu. Ya, boleh kesini Mau mencari yang bisa melukis gambarnya. gambar wayang. Boleh. Lek Suyoto Tege Kernawarejo. Satu. Atau cari ke Kipin biar diantar Kipin. Biasa ya cari aku boleh. Kan bukan adane bojone Andi Darpo kan hamil. Iku mungkin iso go ning kene. Iso soko, iso mbeli lek Tege. ya lek sih. Sik arep dijiplak sik ge digambar ke pulpen. Itu kan ketemu pulpen boleh. Wah, dhewe rong iso lho gawe. 7 bulan ya. Ya 7 bulanan. 7 bulan biasa ke rumah sakit didelok set. Saya delok engko biasa nggo kelopo ya. Biasane Andi apone ini silakan di pomone. Bojone Andi. Cek golek pulpen wae. Tapi iki cek mencari pulpen, Bos. Aduh, tak selesai, Cuk. Sik, dari kono sik. Berapa Kipin? Digokno kipin. Sik. Do prosese. Dewi. Gak ya bebas ya warnane ngene. Basok Lah ukiran tak ah. dikumbah iku. Terus Ukir. lagi kuwi tok. Ya nek ukir nggih apa? Kira enggak boleh. Ora ngukir. Ngene iku bentuk dhewe. Dadak iku dadi gambaran. Oh, saka pulpene kuwi. Pulpen iku gambare tok nek klarune kan aja tebel-tebel kayak. Oh, ditipis sik. Nek wis dadi lagi ditebeli. Oh, Kon harus dikumbah wis tipake wis dadi. dadi. Wis gak iso ilang. Ini wayange iki jenisnya sak jenis apa tergantung permintaan sing duwe. Biasane sak jenis. Sak jenis. Maksudnya kan cara nganu pengen Arjuna. Iya. Iso. Biasane yo Arjuna kuwi. Oh, request Bima lho lah. Pokoke gambare tok banyak aja lanang. Wes. Oh, lah wayang edok lanang. Nek sing edok sapa biasane? Nek gak apa? Kalian. Dewi Sinta. Tuh. Wara Sembodro yo Sri Kandi. Terus gambare sengkuni no piye? Oleh ora? Wis seneng kok. Seneng wak malah. Ya takok to gak kan wajar takok. Yo lah. Jane pemono oleh ya jane. Pralambang kok. Oleh ya jane. Gambare kabel padha karo iki. Spil dok. Gari iki dagluk-dagluk ngono. Angel. Spil ya, spil ya. Ora racune totas. Tas, Aku dhewe enak iso lali yo ngono. Iya to. Nek ora karo delok gambare. Ora kok juga.
Iya bener. Berarti ngeblak nih gambar sih. Ya langsung. Nyangka langsung ning kambilnya apa? Ya ku kumbuhku karo gede ya bro. Sing digambar sing ndi no. Oh, buat didono sih fotone. Milih sing ndi? Ah, yo. Aku dhewe iki gambar kadang gak pas. Malah aku rasa gambar. Iki contoh basi contoh diambil. Ibarat kambil lah. Nek kertas iki menah tuh. Mergo datar. Iya. Nek ambil kan biasanya Gambar kan gratul nyolot. Iya. Mek goes tuh. Mesti pek. yo menawa kan enek wong. Tapi mbok aku dhewe lali tuh. Oh, soalnya jarang ya. Nek ngono-ngono ini gampang tuh gambar. Jaran gitu. Mas sing gambar wayang ning klopo saiki jarang ya, gak kaya biyen. kan jarang Wong tertentu biasanya. tertentu tok. Yo ini iki gak jadi lho. Ngono to. Bisane gak jadi to ya. Padahal ini kudu wis jadi lho. Kan kare kaya ngene tok jadi jane iki. Tapi kalau salah sak citane lho gak jadi gak bentuk ya. Oh iya. Ngono bos. Iki contoh kelapa. Jadi ku kelirane ning ndi lho kan roh. Lancar-lancar ya. Iya. Oh, mangel. Sangat kan dase. Ngono lho bos. Ya nek ngene iki wis bener, tapi kan cuma ikine berengku kan Kelanjutannya ya. nah rubahe piye lho berubahane enek. Dan nek iki cuma kaya ngene wis dadi lho. Wayang ning Janaka kan cuma ngene iki tok bentuke. Motife ngene iki tok. Janaka ya. Ya nek sikile kari terserah kowe sikile kok gawe piye. Ya ngene wis dadi. Tapi ku kan dingkluke ndangake penting butuh. Yo karo tangane. Nek iki kan jelas kurang dingkluk. Wes yo. Kira sudah diangkat ini Saidri. Kira sudah maju Saidri dingkluk kok sesuai. Oh, rada dikluk. Ngono bos ceritane iki Nek sing ibaratnya itu terserah ibaratnya ini. kelapa bos. Cilik gampangane ngene. Lah. Adep-adepan sini. Ngomongnya ngene, iki wajah itu terserah. Iki mau gawe piye rambuté ngene mau gawe ngene ora apa-apa. Rambutnya digawe ana wig. Wis Gambar dadi. menak-menak ngene itu iki. Kasaran iki ngene iki tok gambar wajah. Wis seru. Ya jalak kowe gambar. Angel gak iso. Orang jam lah dadi. Cara karo delok gambar. Iki gak lho. Sulino bos. Ora angen-angen iki mateng iki. Beres sedhi gak jadi. Tapi edoe to. Yo. Iki carane kambil tenan bisa enak-enak. Nek ngono. Heeh. Wis nek kelapa ya jajal. Ndayu ning klopo. Lah sik gampang. Mau cilaran. Gobios ya. Urung tenang kowe. Ya lur iki ceritane mau lihat kadange toblok. Tapi kayak rupanya kayak gini teman-teman. Bisa dilihat. Teman-teman. Ya kandangnya Tommy Prank. Iki lho bos kandangnya. Malah karek tae tok pitik. Ya Allah. Diragati tenanan malah ayamnya enggak ono. Tinggal ini. Tinggal air. Ya lah, toblok. Piye lho. Diragati malah koyo ngene. Iki berarti nggih kandang entek Mas setengah M. Yang ini iki lho. Ya Allah. Ya Allah. Diragati tenanan malah piteke ketan daratan. Malah ajur. Ya Allah ya Tuhan. Omblok kandangnya. Iki jane cocok iki nggo ngingu. Ngene iki ya, nggo ngingu biawak wae jane apik blok kandang blok.
Tenan iki biawak ya nih. Wis ngono. Wes ya teman-teman iki kandangnya Tomblok menurut Anda kanggo ngingu apa? Biawak, apa kadal, apa bekecot teman-teman. Menurut Anda. Ya teman-temanku YouTuber Kenongorjo, gimana menurut Anda? Biar kau ngingu apa Tomblok? Menurut Anda kau ngingu nopo niki teman-teman? Weh jangan lupa ya tonton YouTube Kenongorjo pagi hari ini. Jika aku mau lihat kandangnya Tommy Peng, ya ternyata ayamnya kena haratan. Terus orangnya mau ngingu apa ya? Mau ngingu kadal apa ngono loh. Ya jangan lupa ditonton YouTube Kenongorjo. Jangan lupa di like. Terus semuanya di like di komen teman-teman yang menonton video lucu ini melihat kandangnya Tommy Peng Tomblok mau ngingu wong Tomblok ngingu cacing ngingu apa ya teman. Wes jangan lupa ya tonton video ini gara-gara kandangnya Tomblok Tomblok gak karo kandangnya. Jangan lupa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.